gonjang kancing langit kelap-kelap katon lirik incanging sang maweh gandrung para Pandhawa aja wajo sing cilik-cilik mok jek yang palagan ayo ndige bagi Pandhawa Puntadewa aku Prabu Salya tandangan oleh Puntadewa Sang Narasoma usamadi madining sigra ngedalaken aji canda dirawa sak yuta somah kae ngroyok marang wadya kula wiya ayo cok golek mangsa yo ayo golek mangsa ayo cok wong kok wis luwe ayo golek mangsa ayo wis luwe ora mangan ayo golek mangan cok ayo wah mumpung diumbar ayo milih pangan cok ayo Uta Pandhawa tata gati wisaya indriyaksa sara marupa lakalah aku wis krasa iki titiwanci olehku kencan semayan karo mantuku Narasoma wah wangune ora lali karo semayane ketitik kae kaulaku padha mbrubul mrene we kene-kene gari aku wong tuamu ger weh lakala bapak oh ala bapak oh wala pake ala pake aku kangen pake oh ala oh, wala jala ini sopengnya aku ketemu orang ini wala jala ini juragan kulalas ketemu orang ini Uta Pandhawa tata gati wisaya indriyaksa sara marupa pawana bana margana oh ala bapak aku ngen karo bapak wis suwe olehku ngenengen sok kapan ketemu karo bapak oh iya pak aku ya kangen karo pak ora ndang nili-nili aku to pak tiga karo aku nganti aku tetak dhewe oh iya pak iki piye to kok ya ora mikir karo aku to pak piye to pak kok ya ora krasa yen dikangeni karo anak kepiye oleh nderek marang Prabu Salya oh ala pak aja mutak kok ndak malah ngenes pikiranku romangsaku melu Prabu Salya tak kira aku ki kopen apa piye jebul wiwit melu pisan sprene aku blas ora kopen pekarem aku ora tau diwenehi kok pak aku ora tau dikai intuk-intuk iya aku ya semono uga pak mongko seneng aku bangsa sing mentah-mentah ora dikeki iya aku ya semono uga bangsa buah ki aku wis ora dikeki mung talok oh iya aku ya ora diopeni kok pak mongko jaman aku nderek pak dhisik aku kopen lho
pendak wetonku dikei intuk-intuk. Pendak aku lunga mesti aku diawat-awati. Yen aku awakku lara mesti bapak prihatin. Lah apa Narasoma ora prihatin? Ora prihatin apa to, Pak? Poso ora tau. Sing disregepi wong sing kelonan ae. Nganti ora mikir karo anake. Oh iya, Pak, aku ya semono. Sing dukai mung anak saliya kuwi. Ora ngukai prihatine. Iya, aku ya ora kopen kok, Pak. Aku melu kowe wae, Pak. Wis ora kaya nek melu Pak lawas wis. Kepenak. Iya, aku ya wis ngrasake ngolah ngalih ya, Pak, malah penak kowe kok, Pak. Wis wis entuk akeh ning wong sithik. Gaweane wis ora becaci, menelu kowe Pak iso kumpul iso guyon karo kanca-kanca. Iya. Tenan Pak, aku melu kowe. Lah kowe do metu ki piye? Aku mau diperintah jari kon mateni balani Pandhawa. Lah karepmu piye saiki? Wis ora-ora. Aku wis duwe petung anggere mati iki mesti dosa. Rupaku elek ning aja ngati aku ndedher dosa kok, Pak. Wis aku melu kowe. Iya, aku ya melu kowe lho, Pak. Tenan aja ngati iki kok. Tok tilapke, Pak, mati urip aku melu kowe, Pak. Aku aja mok tokke ya, Pak. Aku melu kowe lho, Pak. Aku iso gereng lho, Pak. Aku melu kowe lho, Pak. Oh, aku ya wis kapok, Pak, melu wong liya, aku melu kowe ya, Pak. Oh iya. Wis titiwanci kowe kudu kumpul bari kelawan pun bapa. Kamu ngono kene. Podho manjing marang kantong karo mbuh tak go balan aku bakal ngenteni olehku metuk marang mantuku Narasoma. Ayo cah mlebu ning kantong karo mbuh. Ayo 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 wes kene. Oh ayo bali nggone lawas kene kene. Ayo kene ha wes. Yeah. Ayo melu kene. Lah nggonku digoni wong apa urung-urung. Kowe tak balung to, heeh isih. Wah, melu. Bapakku lawas mesti kopen aku. Yo, kare ngenteni mantuku iki. Lah tak. Narpo Kresna tangtulus anyo krori koko Prabu Kresna merpeki dateng kenerai punto diwo inggih Yayaji atur ini ngawak dalam ini kok makin pengpalakan pang Prabu Salya Pati yai unni pangan Prabu sampun petrek-petrek paring dawuh supados Yayaji nglenggulangi kidanipun Paman Salya. Ing menika monggo Yayi kepareng magut ing palagan ngadepi dhateng Paman Narasoma Yayi. Koko Prabu, kados pundi? Nyuwun pangapunten kula menika mboten nate bandha yuda. Ngalang sepisan menika kemawon to Yayi. Sepisan menika kemawon. Nawi kula kadhawen magut ing palagan nemoho dedosan menapa ingkang kula sandhang Koko Prabu. Kosa wangsulipun Maria jimbutan kepareng magut ing palagan Paduka tega dateng para prajurit sanesipun sabab sampun kaloka kajana priya menggah Paman Salya bab kadigdayanipun Yayi
paduka upami dosa lemes pisan nanging saged mayungi dhateng tiyang sak negari Ngamarta lan sak kiwa tengenipun. Mekaten inggih. Lajeng kados pundi caranipun? Mangke kula paling ngrigenaken Arjuna. Kula wonten dawuh. Si Adi cawis nolangkap sakdi pusakamu ya yai nulingi paman saya lepas nolok jemparing pas nol dadani mengko singun tapi kar banyak yaji nyedai barang nol umiane paman salio nisto agen dewu ya yaji monggo ke barang nol sarang sarang ajar Arjuna kanti mesti jimat ilmu soto yai nulingi ko prabu nisto agen dewu nyumbang estu ko prabu Kita capno ingkang amung setengah dinten wau. Dari ngantos suryo lumarep Palindra Mandaraka nenggih Prabu Salya ya Sang Prabu Sumadanta.
wis gugur haning madyane Tegalku. Sampun kesempatan pangajapi awit kasambute ngrana lantaran saking kridaning pandhayun Pandhawa. Sang Prabu Puntadewa ingkang tuwuh tak suci luhuring budi. Emang kita asih ketinga busah basah belasah tilas sing ajang paprangan kula kasitra. Usatan kena kapitung kang wadya boleh kang wak dadi kuwondo njur babah depani Bantala labet kapagunting yuda. Pada gajah bangke kutum yang ruwan kerita warso kelawan bendera kang wis cepit orang tangan renting maksih tinabrak gonto sengak handap dodo labet saking kuku sing sendoeng kang momor golo-golo hingkeng kumendeng aneng madyaning arang anggono dasar cawuh gondarus saking kaya ngeludir kang lambah-lambah nelesi bumi us campur betuk kembel kegilani selasono kang mengkono lau tata nokal yento maksih rinaos dining nalindro ngastino nenggih Prabu Duryudana. Nalika semono sang Prabu Kurupati lesu sah ketinggal lungkah lebet nguningani bibaring barisan Mandaraka ingkang ginadhang ungguling perang malah lumayu salang tunjang mungsi gesang. Prabu Kurupati datang pisah kelawan urang Anata saking Plasa Senar nenggih radian Patih Haryo Sengkuni ya Patih Haryo Sumang wis kasusul Raden Suman Patih ingkang setya tuwuhing Ratu Gustine. Ora mokal Sang Ratu dhateng ginggan sarambut kelawan Prabu Gendari Suto. Nalika semana Prabu Kurupati wis dhateng kepareng lenggah ing madyaning pasanggrahan Gulu Pitu malih. Kapore mangke ngupadi papan kang linduk ingkang dhateng gampil dening kuningani ing mengsah. Katinga angger sah sang tri pamangsah wuninga Joko Pitana nang Sungkawa. Barisan Kurawa sepawana wadya suruwan ingkang sakawit cacah 11 haksa ini. Samangke namung kang pun 100 kemawon wis datan padaya. Krana samya kaprejaya aning Tegalku. Sang Duryudana ingkang wis kaluka tekati kaya tugu waja ing kalenggan mangke sanget denya putek labet mboten wikan ing kedah linampahan. Mila sedap-sedap tansah ngeses pitutek saka nyembur wisa meratanggani sanget ing duh kitanira. Pati Sengkuni ingkang kaluka julik saliring Sang Hyupaya wekdal mriku ugi bundel harut sampun kaputan ing budiniro. Mila ratu lan patihe kang tanpa bala denya sesingit dan sami ketingal pating drelok kala-kala nilingake swara ingkang kapiyarsa wauta dupi Pati Sengkuni miyarsa gubur duking wadya kang lumampah musik gesang sigra munjatur dhateng Sang Prabu Kurupati teka mangkono aris aturing suman mecah malang sepiring kang swasana. Sinuwun keparenga podo pangunjuk atur sampun dangu
anggen paduka anggung kendel mboten sadawa. Kaperang kula tingali anak Prabu nembe nawung sungkawa. Menggalih menapa to nggih? Ah, mbok inggih sampun to nggih, dipun bucal kemawon rasuh kita paduka menika to nggih. Menapa pedahipun anak Prabu ngetuni jemateng lelampaning ingkang kedah kedadosan? Kula nuwun sewu. Menapa paduka menggalih kengeyang aksi bismo ingkang sampun kaprejaya ing palagan? Anak Prabu, kengeyang aksi bismo mboten kawon kanthi nista. Kaperang panjenenganipun kawon kanthi ambek utami nggih. Alat menopo awit kengeyang sampun ngetinggalaken jiwa kasatrianipun. Ketitik sampun kepareng notahaken jiwa raganipun kangge wetahing nagari tuwin jayaning para Kurawa lungguh. Menapa anak Prabu menggalih sedanipun keng Rama saka lima kakang Resi Druna? Sinuwun, keng Rama saka lima menika pantes sintarsana dening para dwija sanesipun nggih. Awit kakang Durna mboten namung saged mucal dumateng siswa kanthi lisan kemawon, ananging ugi sampun mbuktekaken piyambak bilih kakang Durna menika lakar prajurit Maharata saestu menika. Kasunyatan sedaya agul-aguling para pendhawa sami kathah ingkang kawon. Kathah ingkang kawon. Namung kuciwangipun nggih, kuciwangipun kok kenging dipun paeka dening Prabu Kresna lah menika. Kanthi Prabu Kresna ngrekayasa dumateng Puntadewa ingkang anjalari keng Rama saka lima gugur wonten ing Tegal Kuru. Nadyan kakang Durna sampun dumugi ning sedha, nanging sedanipun petela saged ngaromaken asma paduka tumrap wonten paningalipun tiyang sak jagat menika nggih. Labet menapa? Labet sedanipun kakang Durna dipun blithuk dening Puntadewa ingkang saminipun mboten nate garah. Kanthi mekaten sampun luntur kawibawan tuwin kautamaning Pandhawa awit Puntadewa sampun purun goroh. Nah menika. Nuwun sewu. Menapa anak Prabu ngetuni dhumateng sedanipun keng Raka Ngawangga Sinuwun Basukarna? Aduh, nggih. Keng Raka Ngawangga menika tuhu satriya ingkang wajib dipun tulak ing bab kesagahanipun lho nggih. Buktinipun menapa? Sinuwun Basukarna sampun ngetingalaken anggenipun sagah dados cagak minangka tuwak sampun ngantos rontok sinaping nagari Ngastina. Nggih ta? Ngantos tatas jangganipun inggih namung labet nglabuhi paduka ingkang sinuwun. Sinuwun. Menapa paduka mriyatosaken dhumateng sedanipun keng putra putu kula pun Lesmana nggih. Inggih. Aduh nggih. Anak Prabu. Guguripun putu kula Lesmana menika ingkang nawung inggih mboten nampung paduka piyambak lho nggih. Kula ingkang klebet dahipun kemawon kepara sanget anggen kula prihatos kok nggih. Mongko inggih Lesmana menika ingkang lugunipun kula gadang-gadang gumantos kepareng paduka. Namung jebul Lesmana kepara ngrumiyini kula dalam paduka sinuwun. Ngantos sepriki gratis manah kula dereng ical. Nanging nggih sareng kula inggahaken saha kula andhapaken pamanggih kula pinanggih ing petangan jebul keng putra Lesmana menika lare ingkang patut kangge patuladan tumrap para mudha sanesipun nggih. Ketitik Lesmana lair batos anggenipun dados beteng ing negari Ngastina. Piyambakipun lila ngorbanaken jiwa raga labet kagem tetombok jayaning negari Ngastina. Kanthi sedanipun
Kang putra kala wau tetela sakit nyembuh luring asma paduka anak prabu. Awis-awis lho nggih, awis-awis wonten putra nata kados putu kula semana menika nggih. Saestu. Mila pitah menapa sinunggak jengkar saking pasanggrahan bulu pitu lajeng alih wonten panggenan ingkang linduk kados mekaten menika. Papan ngriki menika mboten pantes kagem lenggahing nalindrega pitur kados paduka sinuwun. Ngriki menika pantesipun namung kangge para tiyang jaler ing ngirungipun belang. Utawi tiyang jaler ingkang remen ngupaya wanita tuna susila. Mila mboten aneh mboten mokal bilih lampunipun namung remeng ngermatus katon jok jok menyebok abimu wong wis gerang ngerbuki nerweteh kaya bretek berarti ruang kurang kono kaya aku wis jelek karo rembukmu kuwi. Aku ora sudi ngurung karo rembukmu kuwi. Sengkuni. Kebangetan olehmu. Mbodoke marang aku. Tambah aku ora sudi ngurung marang rembukmu. Sing daki-daki ning gabuk kuwi. Ya mergo aku gugur rembukmu mbiyen. Ketadiannya malah dedel duel kaya gini aku getun aku keturun di patih si mengtolong jelumupi para tugus ini nanti uripku saya kuis orang genah padang petengi sudah bisa ngerasa aki bunga susah sengguni meripat ngukuruh diwi sembahanku kabe podos itu yang mergosokok kui dulur-dulurku podo mati mergosokok tingkahmu wadiyo balaku podo tapis lubus keles tanpa tilas merga soko pokamu kelebu anakku semoro dadi banten ya merga soko watak iblis mukuli singguni ngerti? Wih ladalah aduh lanyolo ketiban aku banget awak ini manggir miyin teko anak prabu nutuh dateng kula menika kados pundi nalaripun isih kok bertakon kowe cetha kowe wong gerang ora bisa mawas diri yen biyen-biyene aku ora mau tabrake karo pendoro muka ana lakon kaya kan tak sandang wektu iki suman caramu mulang aku jebul tok tulis nganggo balung caramu ngiseni wadahku jebotok grujuk nganggo getih oleh memainnya itu lodaku jebotok gambari cumplung kenapa aku tak ajari dadi wong mentalan kenapa aku tak ajari dadi wong babi wuto kenapa aku tak ajari dadi wong sing tego mangan marang adiku dhewe ya kabeh padha dadi korban mergo nuruti nafsu serakahmu kuwi. Ngono kuwi apa ate ora krasa, he? Ora krasa. Mangkir miyin. Kula suwun ingkang sabar nggih, ingkang sabar. Aku kurang sabar apa? Kurang sabar apa? Yen aku ora sabar, wis kelakon tak deplok wingi-wingi. Kula ngakeni paduka lakar sampun sabar namung punten dalem sewu kirang menep mila mboten moka pengdika paduka lajeng grambyang mboten mawi petang kanthi jangkep kurang kene piye apa bukti korban wadya bala pirang-pirang kita kaisip kurang iya sinuwun paduka kelentu sangat menawi dakwa kula dados dadakan kathahing korban kalau kelentu sangat kelentu kula kok ngorbanaken tiyang Ngastina menika kangge menapa
kula wonten ngriki menika padhos menapa? Menawi kula namung padhos inggiling pangkat sarta guru kathah ing berkat napa kula enteng ngriki pun kurup nggih. Pun kurup. Boten paja-paja kurup, Gus, ora paja-paja kurup. Wonten loso jeneng ngrika niku awan-awan pangkat kula niki Yuwaraja. Tegesipun ratu wakil nggih ta. Makili bapak kula nggih mbahmu kuwi. Sasedani bapak kula, kula sing dadi ratu enten ploso jenar ngrika. Yen kula niki enten ngriki kadhawon namung buru bondo raja donya pinten blanja kula ten mriki niku pinten? Pinten? Napa cekap kula nggih urip? Napa cekap? Kula mboten numuk lho nggih. Mboten numuk. Cekake bondo tilarane bapak kula niku kula nggih gesang bojo papat anak kalih dosa putu 100 buyut 100 nganti sak turun-turune mawon tesih tirah kok Gus. Tesih tirah. Sampeyan tak aturi pirsa nggih Gus, tak aturi pirsa. Kula ngriki niku namung bodote disambati dulur tuwa kan melu mikir ponak-ponakane sing ora sithik cacahe diajak uripe kabeh bisa padha nemu mulya. Saiki endi buktine oleh memulyake marang Kurawa? Lho. Takon. Weh, ladal. Piye to? Menapa sampean dereng ngrasake kasil budidaya kula nggih? Nggih. Wah. Piye iki? Lah wis dirasake nganti puluhan tahun kok durung pirsa niku pripun? Wiwit jaman lampahan pendadaran siswa suku lima kula sampun budidaya supados angger minjing kelampahan jemeneng noto sakit ngintosi keprabonipun ingkang pamang pandu gitu mila kula ngantos budidaya kedah sakit nyingkirakan pendowo kelampahan Bratasena kula endemi lajeng kula bondo kula bandungi sila kula cemplungaken wonten ing Bengawan Gangga pamrih kula supados piyambakipun pejah menika. Lajeng malih nalika lelampahan bali gala-gala kula budidaya mesmi Pandhawa saibunipun supados sedaya sami pejah awit menika keliling Kurawa. Nggih ta? Dereng nalika jaman lampahan babat Wana Marta kula ngangkah malih pejahipun Pandhawa. Kula ngantos matur dhateng Kakang Drestarata supados Pandhawa dipun paringi lintu Wana Pengalapan. Lajeng malih kali 13 tahun kepengker. 13 tahun yang lalu. Kula ugi budidaya pejahipun Pandhawa kanthi kula tantang main dadu. Kasunyatanipun saged kula rikayasa anak Prabu Pirsa piyambak paduka ingkang mimpang gitu. Ngantos Pandhawa sami gesang wonten Wana Kamiyaka 12 taun kawimbuh singidan 1 taun cabi ta semanten kathah budidaya kula menapa tasih kaanggep kirang bekti dhateng paduka nggih ning nyatane kowe ngerti dhewe yudaning Senapati Ngastina gak ana sing menang kabeh padha mati mongko Pandhawa isih utuh apa aku luput yen kowe tak dakwut dadi tukang tenung kula nuwun sewu nggih nuwun sewu tiyang ingkang magut payudan menika kedah milih mateni apa dipateni menika kajawi saking menika lugunipun parang para Ngastina klebet kula piyambak sampun dangu anggen kula sampe nyawisaken Senopati so kekiyatan Ngastina murih ungguling Bratayuda namung kula ugi sampun metang kok nggih kula pun metang yen selawasi kekuatan mau sadurunge maju perang wis disumurupi kalih mungsuh tangi lamun kula ungguling jurilah nyatanipun kok saestu. Saestu piye? Nyatanipun kekiyatan Ngastina dipun bocoraken dhateng Pandhawa. Mila mboten aneh bilih Pandhawa mimpang terus, nggih. Kula Jawa Nyawara, kula mboten Ngayawara.
janji ora bisa mbuktekke kandhamu kuwi mau kelakon ana pati tak kok kesek ndasi ora peduli kuwi Pak Kucilik ning kasalangsulipun nggih. Kasalangsulipun menawi kula sampun atur keterangan namung setunggal ingkang kula suwun nggih menika adil. Adil. Iki nami adil menika ora sanak ora kadang ora anak ora bojo. Nadyan to bawa kananku kering pisan. Yen panjang luput bakal tak sempal dhewe ketah ngaten nggih. Ketah ngaten disempal dhewe. Ayo kandakno. Sapa sing bocorke kekuatan mesina? Anak Prabu. Ingkang nama garwa menika limrahipun rak sami budidaya murih mulya anggenipun sami bebrayan. Menika garwa kali bojo kita. Menika nembe winastan garwa ingkang bekti ing kakung. Namung kala mangsanipun nggih. Kala mangsanipun jebul garwa wau nggih saged dados jalaran kasangsaraning kulawarga lho nggih. Langkung-langkung menawi garwa wau mboten setya bekti dhateng guru lakinipun. Wah, menika saestu saged nyengkaken yuswaning kakung dhateng margi mimpejah. Tembung mojo ngawur, kula mboten ngawur. Kula mboten ngawur. Menawi ngantos atur kula menika goroh sirah kula sampun cemawis kangge bal-balan paduka sinuwun. Bangsat Panawati. Wah. Wah. Dudi gonjang kancing langit kelap-kelap kagum dirikin sang insang malih kandrung. Sabarang kabuk kirmoyak mayit. Eh, kapok mu kapan ya, Danawati. Dineng-neng ke orang mendo kok malah saya ndodro wedhus wedok. Dumasi melanang ora tau ngontrol iki kok dikira waris sikane sing ngeruh apa piye. Wedhus antara bejaji kok. Kaya Danawati iki. Coba to. Lah wong wis duwe bojo. Lah kok isih bijer ngirim SMS karo wong lanang liya. Nek WA nganti pirang-pirang kebet. Dasare sing lanang ya wis wong jireh. Bojone diotheh-otheh wong lanang ya kok ora tuwuh kuwanene. Apa pancen jarak sewitok didol apa piye? Nek ora tak kompori kok ora gumregah atine. Ben demen ngrasakake lakon iki. Biyen ana mulyane Sinudur Yudana ya do melu badhok retine. Bareng saiki wi eneng paedhetir kok lakon iki mung diserah nyang aku jenenge ora adil kuwi. Mangun ing dias mung minangun ning manungsa winala mung sik kewala. Mung sik kewala. Mangun kong kanduhan rimang lelena tanpa kaning kong yang tang tuluso mengku sanggiah utomo mangkono sanoto muda usno lengrarapo Kendari kula wonten dawuh kakang. Wis tekan endi Kendari? Menika sampun dumugi wonten Tegal Kuru kakang.
Oh, tekan Tegal Guru. Inggih. Nggone kok ora rata. Sike ku bijer nyanyi brongkalan lemah wae iki. Pian yang papan ngendi? Malah mau anget-anget sajake lagi di leher kita pidak kok. Mereka mempan wong ten saja wining murta pesanggrahan kok Kakang. Oh. Sak jabaning pesanggrahan. Ngono ninggi. Kurpati ana. Mboten wonten ing wonten namung ngerahi Suman Kakang. Oh, Sengkuni. Ninggi. Ngerahi pun Sengkuni. Ah, malah beneran. Petok Sengkuni ini dhewe. Eh. Sengkuni. Kula wonten dawuh Kakang. Kowe kuwi menungso sing wis ilang kamanungsanmu. Kowe menungso sing wis ilang perasaanmu. Lan kowe wong sing wis ilang isinmu. Yen pancen kowe isih genep kamanungsanmu, kudune kowe ora mentolo narungke marang padha dulur. Kabisanmu durung sak sedurung saben wong gelem nenggo durung saben wong gelem ngarepi ning ucapus gemendung wis gemedhe eh pengalamanmu durung santek-entekku ning ndasmu wis kesan iket anggere wong tok wejan anggere wong tok wulan eh kowe dititel ya tetap patih lu ya rumah samu dunia ini yang pintar mau kowe dewe mau dapurmu dewe ya kowe orang ngerti yang sak duri-duri gunung kuwi sih ada yang lebih duri meneh sak pintar pintar manusia ada yang lebih pintar meneh Suman yang kowe gelem gondelan tembung kuwi mau kowe mesti isin arep sombong kowe isin arep umuk lan kowe isin arep sumbar. Sengkuni. Yen kowe isih kandel perasaanmu, kudune kowe ora mentolo narok nyumurupi kaing korban pating gledak mergo saka wong tumindakmu lan tanduranmu. Kula menapa wis rasa masuli. Cukup. Yen pancen kowe isih diwenehi rasa isin kudune ora enak kepenak ana kene mara gage mripatmu jerengen anak-anakku akeh kang padha mati tekaning putuku semono ning kena apa kowe sing ndedel wining perkara kok malah ora ketok kuanenmu heh biangsa telek kowe menungso apa kewan menungso apa kewan sing jeneng asu wae yen diopeni bisa lulut njur gelem nunggu slamet ing omah kuwi asu. Lah kowe kuwi menungso jebul bebudenmu kok masak ngisor iki rek. Aku sing uta mripatku wae bisa nyawang kalon sing sak nyatane. Lah kowe sing melek mripatku jebul picak atimu sing ngono. Picak atimu. Wah jebul bener kandhane wong akeh kae. Ngendi nggon ngendi papan anggere isih ana sing kumini. Mesti ora tau tentrem. Geger terus. Ya desa, ya kutha, ya kantor-kantor bareng kuwi. Anggere isih ana sing kumini, mesti ora tau tentrem. Men tak guyu payoga bareng kuwi to. Kuwi anggere umat sing kumini terus saling mempengaruhi. Ah, judek. Seneng kamu nabok nyilih tangan. Seneng kamu nabok nyilih tangan. Orang ikhlas dadamu, ya, Suman. Coba toh, tulisan layang budek sing marak ke mecah belah. Konco kak, yo sokot dapur mukui. Lagu tak diakok ke wong liyo, ya, biasa telek. Kira kurang ngerti. Sak pinter. Pintere wong ngkus bakal ya mambu. Su.
Asuman. Sengguni. Kapan kowe isih ana papan kene? Ora ndang budal yang palagan belani matine anak-anakku. Oh, kelakon tak sosok ngalundak sus. Lan wenging driya mangu marang mangun kung kanggihan rinang lelima tanpa kaning. Sinuwun sampun kundur sungkem kula mugi kunjuk Kakang Prabu. Ora sah nyembah aku sebab mau wisa mau racun. Panowati, Panowati, jari tersamu untuk suntake marang Kurupati. Ini jebutin muni kue mentol nyutut bojo bisa kumpuri. Rumangsaku mesti ngorawono terbusan yang mungsuh sini tandur yang mesti ngerti yang pendowo. Ewa dini ngelakon kaya gini kena apa? Kowe malah nyengkake marang patiku. Mbok lu biyen-biyene kowe iki pesaja marang marang Kurupati kowe iki jan tresno karo iblis Janaka. Kakang Prabu, menika ngendika sapa menapa namung guyon? Guyon apa rembug tuwek sing ngerti kowe marang sing nglakoni kowe iki. Kakang Prabu, katangmu padha aran den becik. Misuk amang gemo baris. Baris kang prayitno. Patopet, patopet. Wiwit gathok nganti duwe anak loro, tak labuhi wis tanpa ana paedahe babar pisan. Monggo wis tak tombok nyawane bapakku, nyawane adik loro pisan, tanpa ana ketoke babar pisan. Saya gerang ora nyengno penake rasane bojo malah saya ngedhekake sujanane. Yang dikira aku seneng nang Janaka, aja jatuh mandang. Aku mah genyang palagan, matane Janaka dene. Mandek. Ah mandek bareng nesu kok anggo dingklike mati ya mandek. Ngopo ndak tak ngendhek wong arep nyang palagan? Aku njaluk pangapura ya bumi. Keladuk oleh gumus. Tak jaluk pangertenmu ya Bu. Kuwi mau rembuke wong kesel jaba jerone kok Bu. Wong kang wis kesel jaba jerone. Nyuwuk kowe yo kleru. Kowe mau rembuke wong sing lagi peteng pikire kok Bu. Mula rembuke mbak nganti lepas kendali. Aku njaluk pangapura ya Bu. Yen kowe gelem ngapura aku, tegese kowe lair batin tresno karo Mas. Aku wis kalah dune, aku wis kalah. Mangkane kula isin. Wis tuwek bareng dian sing nika-nika. Mboyo noleh. Putune pirang-pirang kok isih sujonan. Napa kula dang tali buta kok mentol nyuduk paduka.
kalau pengen puran mencari padu sampai rumian-rumian maka kalau sampai dalam waktu mereka namun sebab menopong dan kalau tidak akan awet pasang jan kalau terus nonton kalian padu kok diagen kalau terus nonton padu kok mulanya aku ngaku kalah wis aja diiling-iling dimoning setan mampir yang tidak kosok aku gak lupa ngaku ya bunyi malah ayo gue tak kali mancingnya Pak Perman karena ben lilih pikir aku bakal ngelermake pikir wis kesuwen oleh gue poso ora dar bugur no aku wis ngempet banget mengko bangun aku kudu mangkat yang tegal guru meneh mula pon kakang ladenono sing sak enak-enake ya bune batu banget to Pak kok ya isih kober mikir sing kaya ngono barang iya dikober-kober kene wong kuwi kebutuhane wong urip lho dasar lagi sih rusak orang isi ngaruh bayi udah ya segera yang mudeng Koko Prabu iya kulo purun caos pangapunten dumateng Pak Duko waton Pak Duko kedah sakit ngajar menungsa ingkang tumbak cucukan kalau mau Kakang Prabu iya mengko ana pun kakang di ning sak temene ora ana sing kandha bumi ora ene rumah masaka pentulku dhewe tenan dulu ora ana sing matur karo pun kakang kan balaku kuwi apik-apik kabeh do momong marang pun kakang kok sangestu iya sore ana sing tumbak julan ora ene ayo mancing Pak Perman ya bumi ini kalau mau sakit ngeladosi sekarang mundut piyambak ora-ora apa-apa kamu gue prasemanan tak jemput diri prasemanan gue tak milih diri terus obatnya ini diladeknya menggubur kakak si mundut ini rak sing masak rak Abu Matius loh ini wah kaya jos kaya cara apa-apa enak kabeh ini kaya bakso ini ya enak soto ini ya enak empek-empek ya enak mau kateng? Iya ini monggo pun ladosaken orang abdi kalau rasa diladek ya abdi abdi ini kalau nonton lain pak tak pas mentak cukup di kalau orang ngerti sih dia oke ini gandeng wisuwe pisah karo gamelan rasanya pun kakang ini dar diri nganggu gamelan ini penak banget mengatakan iya ini ini mbak coba aku tak ngerasa ke gamelan aku dulu setahun pun juga metu-metu nanti abdi ku gelindoh gak rapi aku dinteni ra mangkat-mangkat seru takon mangkat dhewe seru aku kok nambu gandane putri sing wis suwe ninggal lagi pun kakang abdi dalem ngestina sinten nek miturut gandane iki kok kaya Mbak Rosiati apa bener wonten arep ngopo iki lho kok sik tak wis sik ayo
kok terus kok terus nyentak nyopo. Nyai Bayu Siati iki sing derek pun kakang wis suwe 10-an tahun. Ku jaman semono wah nek nutut manggung kuwi ora umum. Mengaten iya. Ning Ponorogo khusus e ning Jawa Timur umum iki ana Bayu Siati nek ora metu kuwi wis tinggi. Apa ya kepareng yen aku gungan karo Ibu Rusyati raketan sak cengkengan ini ya bune mbok mriku dawuh piyambak ora ya lumantar kowe ini monggo Nyai Bayu Rusyati dipun kersakaken sinuwun sawantenipun kersakaken sawanten menapa tembang menapa usah kersane sing maringi wong diparingi obo nak padha karo wong nanggap. Inggih. Sakarsane sing arep mari kang kebo kangen. Lho inggih. Ben dawa umurku ben tutuk lek ngomong anak itu. Kancaku saya nipis saya nipis. Nonton dulur-dulurku kok. Sekempean daging ya kok. Pak Dirapin sedo guru. Samino ya ngono. Mung tak tekoni pete sendeng surup kok nggih. Kono susu pete to. Kok Jawa kok Pak Dir. Wong aku luwih arep njaluk mung takon. Pun boten. Pun boten dados. Mereka peteh kali meteh boten bagus mari kejawaan dadi karepku ora karepku ngono takonnya suling surut mbok dangu grendom ah saya meneh kae monggo Bu Nyai Bayi Rusyati penaturaken sing sinden Bu Rusyati aku sing dahar ya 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 bune ya ya mah monggo Nduk, ngruwak bener kambange Bayu Rusyati, Nduk. Nggih, Yung. Cepet ta? Cepet ya wong abote lindung abote kaya buta raton. Diwak. Buta lindung kaya ngangkat kotak. Kuwi lulang-lulang pilihan. Ya, kuwi lulang lakan iki kuwi dia. Ya buat monggo Bu
aja ndadak nika-nika sing ana rampung disik gantane kang sekar gadung tuwin kembang-kembang menur kang esmu arum winar lan nyata-nyatan katiku sumok mangambar ambar waraku kusing tupaku malon calon awor meko kang membo batoro tan samar pamoreng soksma sinok maya winah ya inge sapi sinimpen talanging ngelbu pambukaning warana perlen saking liyep layap inge luyo pindo pesating supeno sumu suping rasa dadi ing alah ing kono ta datang kira caping nggih mate haryo sing kuning awing ing kadang raden gajak somiwa sora basanta tan kantun para madya bala gambar hamblat pariyaya ora ping sala nipi ing rokan bolo tuningan atamu manang medalik tengong oh.
Nigro kang polo tumingal Atambo samyom madali lir kadit wileting kondo Cayuang kong mangun sang indi Menjang sangat cimidil Lati nyong dali uos kuto Surawiloko Kaya buta sing awrakil pasti jonggo Dendanya mengembak boyo Dendanya mengembak boyo Kawula nuwun Cumadung dawuh Kakang Harya Sumanani bali kadang paduka kula pun gajakso Nadyan kula cumadung dawuh Kakang Kula ingkang rayipun Sora Basanta. Yah, Kajaksa Sora Basanta. Kowe dadi adikku sing tak tresnani. Ploso jenar ngono janjane aku kang jumeneng ratu. Iye. Kula mangertos menapa paduka ngersakaken kundur dhateng ploso jenar. Sakit manah kula. Menawi paduka menika rinten dalu namung dipun cecedha, dipun cacat kaliyan tiyang kathah. Dipun cacat kalian Kurawa nyatanipun paduka asmanipun madosaken kamukten dhateng Prabu Duryudana dalah Kurawa ning tinemune wis ora ana ketoke babar pisan pancen Kurawa do merem mripate wis rasah diurus mbok menawa iki wis dadi lelakone Sengkuni tak tampa tangan loro tak tampa lahir batin aku ora seri pancen niatku aku ora kepengin mukti ning Sengkuni kepengin mati lho Lah kok malah mekaten. Kok pari dawuh mekaten kok kados undi? Ya. Timbang urip iki mung dadi cacatan bakal tak tetepi ubayaku. Aku gelem mati ana paperangan. Mula dina iki nggonku bakal maju perang ora sah. Nganggo gelar baris. Jalaran wis kentekan Wadyabala. Nggih. Mara diake Wadyabala sing isih cacahe ana pira? Tasih 100. Isih 100 nggih. Namung 100 menika mboten wetah sedaya. Wonten ingkang ngical tanganipun kanan kiring. Wonten ingkang tanpa suku babar pisan. Wonten ingkang gruwung ngirungipun. Terus sing wutuh tuh eneng pira? Ing wetah menika namung 3. 3 menika ing edan kalih. Kuwi edan perkara apa? Mbok menawi kedangun piyambakipun menika nilar saking kermenanipun. Kula mboten maiben kedangun wonten paperangan, mboten maksul griya. Kula mboten badhe maiben Kakang Pati. Ya ngono ya ora apa-apa bakune. Ubayaku sapa sing dislomot rokok isih jingkat kudu mangkat. Nggih. Nggih saking dawuh. Nggih saking dawuh. Aja ndadak wedi kangelan aku dhewe kang bakal madeg Senopati. Iki Wadyabala gawanmu? Nggih. Perintah aku ora wenang perintah. Merga iki Wadya gawan saka Ploso Jenar. Nggih bocah menggung. Mara metu njaba. Perintahno Wadyabala gawan saka ing Ploso Jenar. Mbonku bakal dadi pengapit kabeh Wadyabala dadi pangombyong mulih dateng sedika saking dawuh. Mundur sang temenggung undanging para Wadyabala samya sawega umyong swaraning bendhe bari kubar gur nang kalawan pok sur tambur miwang suling pepanden dalutak bandhe ora miwah kakondo mawarno warno pindo jolotian ong asri kawuryan kandang-kandang janjam kuning sarentek asmara ndana bunga bunga yen dinopong ulate sada mbelalak wadane wismu mancal tes melir kapas madu wong ireng sinangga rukma parmatur raden Wadyabala sampun samapta ing gati sawega ing diri ya baliya sira dadi pambantang lagu parmatal pasilan enjing bidal gumuruh Sang Yo Prawadya Bala Anggung ingkang bala aswa
Prabu Sananira Lir Surya Wedalira saka ing calon iki ngrasa medeng seket kok mung paning sabut sak ing ukir merbabak bangsu mira prasara ing surya nampek mega lan gunung-gunung oh sampat sang ya para prajurit kablabak bidaling kur Madyabala arso bidal pro prajurit kusantoto gelar baris yo cumangka pro prajurit magut yuto Harjaning projo siyoko takut pukutan minggu sakung minggu ya gemangkan roka juri
dinu karo pomrih tara tamtu tamtu ning utama titi tetep dadi pangubane wadya tentreming ati tratampu kena tinulodo wadya tentreming ati tratampu kena tinulodo ya selir wulan pulang dadari Adi Mas Werudara iki kepresna kakangku apa sak sedaning paman Prabu Salya katon tintrem swasana pesanggrahan Mandala Yudha eneng apa yayi wah kresna kakangku sumurupa nadyanto sayopati ku ngrewangi mungsuh nanging bareng mati nyoto gawe susahing Pandhawa nadyan perjurite Pandhawa wis menang ora aneh yen srenging swasana bedur padatan kabeh mau ya mung sabab saka tanceping rasa tresna tumraping Prabu Salya bapakku iku mau. Mengkono? Iya. Layak to layak. Prajurit Pandhawa ora padha nglabrak sisaning wadya Mandaraka sing padha kepranyu. Werudara, lha piye? Jroning padha ngayahi Bratayuda iki. Pon kakang wis rumangsa antuk tamba kok, Di. Tamba sing kepiye? Sak guguring anakmu Gatotkaca lan Abimanyu. Luweh-luweh sing adi wis kelangan Antaraja sadurunge Bratayuda. Saka rumangsanipun kakang saiki kok kaya wis bali wutuh. Maneh Werudara. Kok mengkono? Iya. Mara gage sawangan yayi. Sing padha ngadep kae ana putumu Sasi Kirana anak Gatotkaca kang wis katon walagan. Terus iki. Putumu Danurwinda anak Antaraja kang wis remaja. Yen pancene putu-putumu mau durung wancine mlebu ning paprangan, aku ora ngajak Widha melu karepe dhewe. Yen aku ra entuk njur dheweke malah do nangis. Mula timbang do gelo malah tak jak babar pisan. Kepara ben bisa kanggo lambaran pikirane dheweke. Ben ngerti yen dheweke mau yo anak Senopati. Lah iya to. Ing atase bocah peribasan durung ilang kupuk lempuyangi. Krungu won selanging senjata kok babar wis nerapat. Neratap malah ketok oleh seneng. Yayi yayi. Ya muga-muga besok diwasani bisa nunat lekasing wong tuane ya, Di. Ya, banget ing panerimaku. Ya kanthi kerep tak jak ning pabaratan putu kloro iki. Kaya santuk pemarem uripku, marem kang dadi rasaku kresna kakangku. Pancen akeh-akehe kuwi wong tuwa yen wis putu katresnan mau kaya dilumaku kanthi alami kok, Yayi. Lumaku kanthi alami balik marang putu kok, Di. Ora beda pun kakang. Sakpatine anakku Samba, ijole ya mung putuku Sidwara anak. Sak mata wayange Samba kae kok, Di. Mengkono iya. Lho kok ngrungokno kuwi. Piye? Kanggo tulodo. Nek wis putu, iya ta? Mesthine luwih tresno nyang putu tinimbang nyang anak. Wis lumrah kuwi. Sok glogok banyu genthong tresnane iki mau kanggo putune ora kanggo anake. Dadi anak bojo ki nomor 17 kuwi. Dheke channel kuwi ya ngono. Putune wis njedhol loro kuwi saiki diceluk Mbah lho. Nek ngantek Mbah kok tritikan tekan ngendi ndi kuwi jenenge Mbah. Oh ngono iya mula wis metu putu iku kudune menep sareh pikirane lho ngono. Lah nek aku lah kok ora piye? Ah. Aku ora wong munafik kok, aku ora wong munafik. Piye ta? Putu kuwi ya seneng. Neng nek pomo mulih lungan kuwi ya butuhe nek aku malah bojo. Kok bojo iya no. Nek wis cekel bojo lagi nyekel putu lho. Mergo nek lunga adoh kuwi nek awake kesel kuwi sing iso ngrateni kuwi ya bojo kuwi. Oh ngono iya, tur ya kabeh kudu dieling. Dieling piye? Seneng karo putu monggo, nyayang karo putu kuwi silahkan ning aja nganti keladuk. Kok iso? Iya. Mergo apa-apa nek sarwa keladuk nyang bocah, bocah digunggung dadi wong ugungan. Nek dadi wong ugungan terus dheweke iki sok wani karo wong tuane, wani karo mbakne. Weh, tata krama diuti lah kuwi. Disinau sing temenan, bocahe didandani. Wah, mletik men pikiranmu. Wah, kandhani kok bar madang orang mletik iki. Lambemu. Werudara, ya piye? Manut petungmu, manut petunge Si Adi. Sak sedane paman Prabu Salya. Kurawa iki ana pira? Yen manut petungku. Yen manut petungku, Kurawa iki loro. Iki loro? Iya. Sapa wae?
siji Duryudana, loro Sangkuni, kuwi Kurawa. Kang, apa? Kurawa ijik pira? Nek aku ora ijik loro. Lah pira? Telu. Loh. Kok telu? Lah mbokne. Mbokne sapa? Si Gendar kae. Sing tukang gulungi kabel kae. Lambemu kae dudu Kurawa. Loh, nuwun sewu lho, Truk. Nadyan to kae iki dudu Kurawa, ning kae iki malah sang inspirator lho. Inspirator kuwi apa? Oh, sing menginspirasi ini semua ya mung Gendar kae. Kok ngono? Iya. Inspiratore kuwi Dewi Gendari, ya ta? Sing digagasane kuwi. Terus legislator sing ngesahke tindakan lan menehi payung hukum kuwi Duryudana kae. Oh, ngono ha. Lah sing allround, lho. Sing dadi eksekutor utawa pelaksana, terus provokator tukang ngompori, lan dadi mentor, mentor ki apa? Tukang didik. Dadi wong bosok-bosok kuwi ya Duryudana kuwi dipimpin karo Sangkuni. Mula Duryudana kuwi dudu wong putih. Sing ora-ora ya sang kreator bosok kuwi mau. Wah. Iya ya, Kang. Ora nek menurutmu kok Dewi Gendari kok iso dadi inspirator iki arepe piye? Lho, kuwi ra wong wedok sing gegelan to kuwi. Gegelan piye? Jaman dadi putri boyongan kalengan ora diboyong sinuwun Pandhu. Nalika digawa nyang Astina, harapan iki ben dipek karo Pandhu delalah luput. Oh ngono, heeh. Putri boyongan telu dipasrahke sang Drestarata, kakange Sinuwun Pandhu kon milih. Lho, Sinuwun Pandhu iki gelem rabi nek kakange wis rabi luwih dhisik, tibaning pamilih iki nang Dewi Gendari kuwi. Lho. Mari ngono terus Dewi Gendari iki duwe prasetya. Wah, sing tak gadang-gadang iki dipek Sinuwun Pandhu kok malah entuk kaya ngene. Lah dheweke terus sepoto. Tedhak turune dheweke aja ngantek gathuk karo tedhak turune Pandhu sak yaene iki. Wah. Kowe apal-apal nang mulane nonton wayang ki sok ngrungokno lakone ora bermuta moto sinden ae wingi. Ngono. Iya, dadi men ngerti. Ah wis anggar ngerti podang kuning terus lali lakon. Wah iya ya, Gong. Nek ngono gari telu kuwi nek karo aku. Perkudara. Ya piye? Aku ya gumun kok, Din. Ing atase Kurawa mung kari loro. Kok ya ora gelem nukul karo Pandhawa ya, Di? Mbok ora mudeng. Karepe piye aku ora mudeng. Ning saka panjalukku aja nganti rukun lan aja nganti nukul nyang Pandhawa. Sebab apa? Sebab durung kasok anggonku nambani rasa gegelan. Wis ping pira Kurawa padha gawe wirangi aku sak sedulurku. Wong ngono? Iya. Ning kudu weling ya, Dik. Bratayuda kuwi mujudake perang suci, Nyai. Nadyan perang ning ora kena ampe awur-awur sebab ya ana jroning Bratayuda mau dadi ajang. Sapa utang kudu nyaur nyilih balik kang gawe bakal nganggo. Kajaba sapa iku Yayi? Nadyan mungsu iki kali loro. Balane ya ora akeh. Ning tak jaluk Pandhawa aja nganti Kelenggonata lan padha nyang Wenteng. Ya mung sebab saka loro kuwi mau kena kanggo ujian abet tumrap pangudine ngadi-adiku Pandhawa. Anggone bakal njaluk wenangi. Kresna kakangku iya. Ning aku percaya waton kabeh padha manut pangarsani. Kanti nunggalake tiket abot padha jinunjung entheng padha cinangking. Ing kono bakal mawujud apa kang dadi kepan Pandhawa lan panjaluke Pandhawa. Para nyata Werkudara, besok sabubaring Bratayuda, tak suwun kerukunan aja nganti luntur ya, Di. Tetep wae dadi gegaran kang sentosa. Saperlu kanggo ngiseni marang kamardikaning bangsa iku mau ya, Yi. Tang samar pamoring suksema. Sinuk maya winaya ing asati sinimpen langing kabu. Pambukaning marana ing Patih Tambak Gangking ora tak timbali marak nang karo sono apa? Marang unjuk muni ngosinuwun. Menika wonten madyan ning Tegal Kurus sampun wonten barisaning mengsah sisaning wadya bala bule pintu. Miturut katerangan sinopatinipun Patih Sengkuni. Walah dalah, Patih Sengkuni dadi senopati. Kula nek wah iki sing tandhane. Yayi Arjuna, nuwun wonten dawuh. Semono pangigit-igite kakangku marang Patih Sengkuni. Nganti orang ngerti penantang yang teperang suci ki nganggo aturan nganggo penantang.
sing maju ing palagan kudune njaluk ijin ingkang mandhegani dadi senopati. Monggo piye Kang Dadi rasane terus aja meneng engko sapap sing dadi senopati iki terus aja meneng. Nggih. Namung kiranganipun kados para paduka Koko Prabu. Nggih. Sing saged ngripih sang senopati namung jengan duka. Nika niku nek kali jengan duka gapil. Kula mboten maido kaya ngapa sri ing rasa Ndara Bima. Wis diambet pirang-pirang puluh taun. Digawe ina marang Kurawa menteles meneng mawon mendel mawon. Niki pun saatnya pembalasan. Mergo napa-napa niku sumber nggih Sengkuni niku wau. Sengkuni ndang disirnake, ora lagi dipateni wah niku jejeber jagat niku. Nek Sengkuni ora dipateni, opung Sengkuni niku ora ndang modar. Iki PPKM ora ndang leren. Bapak ngono, wah iya. Setuju, Bapak. Ayo, diawat-awati. Monggo kula dhekaken. Sikro kang bolo tumingal prang sampuh samya medali. Oh. Eh kok ayo Garli do maju le. Mangsut nari mingkal bu budine kang den sawani wong aning tiyas syukuri lo waduh waduh wis ana prajurit nyegak laguku jenggurung ijik bocah ning katon kereng sawi tambuh marang aku putra Kanjeng Rama Antaraja Raden Danurwinto marang kula. Danurwinto, pranyata kowe sapa? Wadya balaning sang anggo jaksa. Pangkat Temenggung. Jenengku Temenggung Miyating Rat Sudibya Nong Sastra Winer. Waduh. Dawa jenenge ya. Ayo endi Senopati? Pandhawa Mandala Yudha mungsuhe Sastra Winer. Cukup aku sing nandingi dapurmu. Lho, wani karo aku sing tawetine apamu. Leno pengen ngibeng dengkleh-dengkleh tatap ke watu bilang kemrutuk balung gedene iki ae. Ha! Hit! Up! Ha! Ah!
Bodoh kalah aku. Kel binti yang ayo maju maka buruk binti singkat siram ayo Sopo iki? Sasi Kirana. Weh, Sasi. Iya. Bali takon. Kumandang Garba. Mundur. Pendhawa kon maju rene. Rasah oleh sing ora ana. Putune hayon ana iki, Dian. Oh. Toto Kati Wisoyo Hindriyak Sosoro Meruto Pawono Bono Margono Samirono Langwara Hayang Hei, do munduro, wih, latalah Siji, boko siji, wadiyo, ploso, jenar, bodo, karun, den, gawi
akeh sing padha mati. Sapa sing dadi undraning Senopati iki? Kanggo jaksa Wayanana Lena pengen wegi glak limpah mudune. Wah. Iki bantongane sing magun yuda. Ayo. Bima mungsuhmu. Wah, ya. Sababak karo aku. Wah, Lena pengen mbiyak gelak timba. Wah. Langeng driya mangu mangun kung kanduhan limang Lena tanpa kanin yen tan tulus mangku sang diahutama ing ana pawongan bagus lumaku klemar-klemer ngidak kapuk ora penting sawi panengah Pandhu Arjuna kang dadi kekasihku bali takon Senopati pengapit Sora Basanta yo tetelo kowe adine wong Angkara Murpa. Ayo. Ora sah dadak kowe kang maju. Kadangmu tuku majure bakal tak untapke nyawane. Wah, bosen urip. Mata sastra jendramu wateken aji Joko mantramu. Remet dadi kelalare epek-epek di parat. Oh. Hop. Amuk Swara Merata, Jaya Merata. Ngendel-ndelke. Awak emung kuru, dhuwurmu cendek, gedhemu cilik, handepno kemakin ora jamak. Wah, ngantem ora mau ngomong. Ya, as, ah. Oh, pasti. Wih, jangan. Ah.
kesaktian. Mati tenang. Eh. Tah. Tah. Oh. Wah. Out. Blow. Eh, ya. Wah. Tah. Wah. Hop. Eh. Oh. Hop. Tah. Wah. Wah. Hot. Eh. What? Wah. Wah. Oh. Tahu nampak. Hey, mat, mati kau. Hey, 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 iyo, hey, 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 out, oh. Jan, borot potong borot subhana. Hot, oh, hit, eh, ayo, oh, eh, hot. Ah, oh, hit dia, hey, ya cari almarhum. Iyo, kunjing langit telap-telap katon lerikin sanging alis berisang maweh kandrung sabarang kantulu. Aduh cilaka iki adi-adiku gojakso sorobas ontos wado mati. Eh ladalah wadiyo peloso jenara stumpes keles telas tanpa tilas mungkari aku ijen iki. Eh nek ngantek wedi ora watake sengguni. Pamu aku mati ning palagan yektine ya bakal ngarumake asmaku wong ning omah ya mung dadi cacatan. Ning dindi mung dielek-elek, niatku wis ora perang ning goleke gampange nyawaku pecat saka ragang. Sapa mungsuhku ayo le, sapa le? Do maju nek iso mateni sengkune tak sembahi tridran le. Ayo sapa kene? Sengkune tandang ngono kene. Bocah bagus men sapa iki? Takon karo aku. Raden Harya Sanga-Sanga. Lho we ladalan. Nek ora kleru Sanga-Sanga iki anak Setyaki, ora nyoba. Ayo. Simbah sengkene mungsuhmu aku. Lho bocah wingi sore kok wani karo wong tuwek iki. Genahne aku kualat kowe le. Kowe kuwi kudune ning omah ijik sekolah ora perlu madu ting pabaratan. Tekan kene mung diwirang-wirangke wong tuwa kelakon kelenger dhewe kowe ae. Ah!
Ayo le, tutup le. Wah. Sapa iki? Danur Winto, Mbah. Kowe lah dalah. Wis ngunus pedhang kowe. Ayo, Mbah. Tak untapake nyawamu. Alah, lele. Wong sak pedhang itu kamereke. Kene le tak suntak. Tak konake dadaku wis suntak kasudiranmu. Ambil sewu, Mbah. Iya, kene. Mati kowe. Mati piye? Lho. Ayo le, terus nale. Ayo le, kita bisa menang le. Lagi ngompok, wih le. Ayo le, maju le. Ayo le. Mereka udara iki. Iki sing tak goleki. Goleki aku iki ngopo? Kangen kok piye? Wis samur sak kotak kok goleki. Ayo mereka udara. Bilakne patine adiku. Serep nyawang. Soting sing iki njaluk mati dina iki. Alah. Ora usah umuk iki. Sengkoni ayo nono. Ampuh tenan. Sengguni ampuh. Yo. Taidak-idak tak iles-iles. Menteles wae. Bucek wae ora kuwi sithik-sithik oh. Malah ngece-ngece. Mula nek perang ki mawa pitung di. Pergudara. Sengguni kae ora bakal tegas. Gaman apa wae. Ora lara dipala, si adik kudu eling. Elinga nalika jaman rebutan lengotolo mbiyen kae. Piye kuwi aku lali. Mesti lali wong sing dieling-eling bidah, fahmi. Lambene Petruk iki. Lah iya no. Nek pas ngene iki turu anggere goro-goro melek. Lah iya mulo nek ra enek sesegere iki banding ra mangkat iki kok gelumen kaya tak cah. Laden kuwi klewo-klewo. Lah iya. Ya kudu sabar. Menengo sik to jodho banyol sik aku tak crito sik. Lah nggih monggo to wong iki mau ndane sepaneng ya, Bapak. Lah iya. Mau wile dodol iki wis ayo. Ning entuk ijol 500 iki rodok lega ya. Paling demung lek lega. Perkudara, ya piye? Ngene ya, Di. Kelingan ora nalika jaman lakon rebutan Lengotolo mbiyen kae. Rebutan Lengotolo iki. Nalika semana Pandhawa kawan Kurawa padha tumeka sowan Eyang Wiyasa. Ing kono Eyang Wiyasa ndongengake perkara ampuhe Lengotolo. Sapa wonge sing kabarewan Lengotolo badani ing kono bakal sekti mandraguna ora tedas gaman apa wae lan ora bakal gampang mati. Ngono ya. Keprungu kaya mangkono para kura banjur ngrebut Lengotolo kang ana surjaning Eyang Wiyasa. Lengotolo wutah ana ing jrambah banjur sengkune gulung Lengotolo mau. Mula dheweke sakujuring badane kae padha wae kabarean Lengotolo. Dikapak-kapakno ambek tok godho pisan tok ora mati. Wah, yen ngono ngalamat Pandhawa arep kalah. Iya ya, Bro. Ya mesti ya enak cirine ta, Tru.
Lah misalnya, misalnya yang gak ngendi ngerak ya mesti eneng. Bener omongan ini Bagong. Lah dahlah, bener kok. Kandani kok. Aku semua cowok rah bener ini dia. Si ngomongi siapa kok. Sengguh ini. Oh eneng pokoknya. Sumber ya oke kok. Uang jeruh pokoknya. Terus tau bro, wes emang. Gak berikin ya mas ngono. Ngambil mobil. Pergudoro. Kepiye. Pengapesane sengkuni yaiku kulit sing ora kena utawa kaburan nang ngono mau. Banjur manggone nang endi? Tuduhno. Munyo. Ngene. Sing durung keborean nang ngono tanaliyo ya mung sok ana ing pojoking wadidang utawa kulit wadidang. Pojok kulit wadidang kuwi opo? Pojok kulit wadidang kuwi jenenge dubur cangkoko. Wah, mbok sing jelas. Dubur cangkoko kuwi opo? Alah, silit-silit. Malah mlebu. Mbak, jenenge apa nek ora silih jenenge apa? Digawe basa krama alus ya ora dong cah sak iki. Eh ngono iya wong jenenge ya kuwi ora beda utek. Uteke jane ya ora elek. Uteke jenenge asline iki utek kuwi mau. Ning gandeng kerep dienggo misuh dadine elek. Oh ngono iya. Bener meneh Bagong. Ya mongkon ning dubur cangkoko mau dadi pengap. Wah, ora kondo mau mau. Eh. Ayo mas, gini. Bokongku tak junjung itu kapake. Nah niku lho Den. Nah niku lho surat ndelik niku lho. Itu Mas. Kirenge. Nah ora tau isuh cah iki. Wah, iki rapet Petro. Tak bukake jari itu. Kok apa? Bendu-bendu kok, bendu kok. Lho apa menawa bae. Ya ya jarian kok ya. Ngantek rapet meni. Ya ngetan. Nah ini kita kapake. Nah ini kita, ini kita, ini kita. Jan. Ini tempat Pak Jurumbul Siti ini. Wah, meraganing patimu. Ini patimu gawe lega rasane ngati kula beset kulitmu jeneng iki. Kon mateni sengkuni. Yo. Wah, lega aku. Saka gawe lega rasane nganti tak beset kulite. Iya, iya, iya. Ngantek suwek ngelotok kabeh. Petruk iki neng apa? Mbok ora dom. Ya kebangetan kok. Ngopo? Ngopo pripun? Pengen ngertos ngotak mbuh. Wah. Edan iki. Malah di tular kayak aku. Iya. Sengkuni mati ilang kang dadi sukretaning bumi. Iya. Ilang kepala ning jagat. Bang apa? Sengkuni modar. Alah. Alah. Ngopo? Gandek suwek sigar ngono kuwi. Enggak pak. Ngopo Bang dileleti ya terus nglambemu. Ilang sekretaning jagat nyai. Yo, yo mung gumunku dina iki. Duryudana ora katon. Goleki wae. Yo, goleki.
Gajah Kyai Pamuk. Mung kowe kanca rawangku. Paman Sengkuni sing tak jagake. Desi Idur Yudono. Yah, timbang mudho ya. Lukar busa nyemplung ana gedung Bagi Ratri wayang. Tinemune titiane Yayi Duryudana Gajah Kyai Pamuk mapan ana kene ing dhuwuring gigir gajahe ana ageman kanarindran. Pun kakang ora bakal pangling kaya agemane Yayi Duryudana. Kawimbuh gada ingkang smendhe ana ing wreksa kuwi agemaning Yayi Duryudana. Mara sawangan perempuling banyu sing mapan ana ing Bagi Ratri. Cetha yen dheweke jegur ana ing pengawan Bagi Ratri. Tak cegurane, aja. Aja. Elinga. Yayi Kurupati kuwi yen ta kungkum betah. Mangkono iya. Yen si adhimu kuwi jegur marang Yayi Kurupati, malah bisa kalindih. Ana jroning mare. Wah, muga-muga nang mentas aja mati nglalu. Arep ben lega rasane atiku dinteni sak mentase, ayo dinteni wae. Gong, saya adalke. Wah, bungah sing tanpa pepindhan. Kenapa? Nganti sak yahene kanca-kanca SBA uga Kas FC tetep setya marang awake dhewe. Iki mujudake pangrengkuwing warga Kas FC lan SBA tumrap budaya Jawa. Kas FC wis umur 9 tahun. Usia yang tidak muda bagi salah satu grup cinta wayang. Betul, utamane utawa sing bakune tresno marang kadange sepuh awake dhewe utawa kadang utawa kadangku sepuh utawa wong tuamu maksude ngono. Nggih, leres. Heeh. Terus SBA sudah berumur 1 tahun. Mongko nuwun sewu. Pat. Biar langening kawan juangan lara mambang ucap di inang lekonang surat sorot hitam padang di
miat langening kalang nyuwange gelar pandamun sareng dinon rikonang surem sorot wetan padang ing kasor lan pajaring Setia kau, kau nonton dawuh Prabu, janur gunung Kadengaren, banyune kali Bagiratri kok rupane abang, tur gandane arus, kali dhuwure kono neng opo Setia kau, muni nggih wau, menika lepenipun kaleres nembe banjir kok wau, mila koyanipun abin amargi kathah lemah ingkang longsor larut dhateng kali kula wau, dene gondo arus menika inggih awit saking kathahipun larahan ingkang katut ing toya kula wau wau. Ngono inggih. Lah kae tak sawang kok kaya ana remukan kereta tugelan roda remukan gaman karo batang gajah pating klemah bangke kudu tumpuk matumpa-tumpa kuwi nalare piye kuwi? Kepara ana cumplung wong padha keli campur karo sempalan pundak poto lan tangan lan sikil barang kuwi piye kuwi Yoko? Nuwun sewu wong. Banjiripun menika langkar ageng sanget setemah ingkang larut mboten nampung larahan ingkang alit-alit. Griya-griya sak celak ing lepen inggih sami ambruk katut ing beno kalebet kewan-kewan kados to kebo sapi pitik iwen sedaya sami katut ing banjir nuwun sewu nggih wae mbok bilih siwa prabu kemawon ingkang paningalipun kirang permana labet sampun layu yuswawa lho lha piye to nuwun sewu ingkang paduka pestani gajah tuwin jaran menika inggih namung bangke sapi maeso tuwin mendo niku wau kok wae dadi aku salah deleng inggih lah kae kae Setyoko kaya ana cumplung wong barang kuwi piye kuwi lah nggih menika kala wau wong banjir ageng menika mboten namung nempuh griya nanging ugi nempuh kuburan napa kok wong saking sanring to ya banjir mboten mungkin saged bongkar kuburan satemah mayit-mayitipun sami katut mila lajeng wonten cumplung tugelan tangan lan sak pituruti menika kok wong ngono inggih lho gumun kuwi lho ing ngatasen dhuwur kana iki banjir bandang nggih to. Gek monggo sing tak gone iki ya urute kali sing ana dhuwur banjir mau. Eloke Setya kok eloke. Dhuwur banjir kok kene ora kebanjiran to. Iki piye kaya ngono kuwi? Lah nggih. Niki saleresipun nggih kebenan kok wae. Niku nggih kebanjiran. Namung nuwun sewu Siwa Prabu anggenipun manguntha menika kewanteren. Lajeng sarandhuning otot sedaya sanyuk kendho. Kalebet otot ingkang wonten netra. Mila lajeng sakit nyudo dateng waskitan paningal padu oh jadi kini jani yuk kambah banjir mergo ora permono penduluku mau terus aku raiso ngerasa aku raweruh ngono terus geseh nyawangku ngono mau yo terus geseh tuku nyawang ngono inggih wo mbok sing banter leh mumuni kuwi yo ngono apa ora inggih inggih wo jarak ngono wang sulamuk saya rindik temen kok beda mau aku krungu mergo seru iki mau. Apa mergo kesuwen lek kutopo terus njur dadi sudah rungu ngono apa piye ya? Iya kok. Setya kok. Nuwun kula. Mbok rada rene. Rada nyedhak pun warene. Oh nggih sendika wae. Bun-bun sing langit kelap-kelap topong. Lur kincanging sang maweh gandrung. Lah rada nyedhak rene dadi aku nek muni lan kowe nek matur iki cetha pangrungu pinggih nggih. Ini bab banjir mau piye tak takoni pisan kas. Dhuwur kae kebanjiran nganti kebroh, ya to. Sing dhuwur nganti kebroh lah kok kan ngisor kok garing iki mau nalare piye Setya kok Wangsulana. Dadi matur. Nggih, wong. Milanipun toya beno menika mboten mblebet dumugi ngriki. Inggih awit saking dayanipun Siwa Prabu ingkang gentur tapa. Milo toyanipun ajrih nyelaki dateng patu wah urang genep tok mumangsuli bangsa telek kowe wah gerangane karo cilikane padha wae ning ngapusi ora toho-toho layak to layak kembang wijaya kusuma ora megar-megar kuwi berku mok taline bolah kuwi mah wah Setyaka Setyaka wis micake karo wakmu wis ngapusi karo wong wakmu iki wah bocah ngerti tata krama wis genah iki Yai Kresna
aku mau singkirke karo lelakon Bratayuda. Wah, Bratayuda dadi. Ya kersane ngendi kowe iki? Kalah dalah. Wah. Langgeng trio mangu kong kanduhan rimang lerleno tanpa kanin yen tan tuluso mangku sang diah upomo menika Koko Prabu Baladewa ing sampun kundur. Sampun kondur saking grojokan sewu keparenga kula nyedhong pawartos Koko Prabu kados pundi anggen paduka tapa brata menapa sampun pikantuk kasil. Wis nggonku tapa wis entuk hasil, wis kasil lajeng menapa kasile ya iso diapusi wong tuwa karo anake kuwi. Pancen kuwi wong pinter omong pokrul ya ta. Wah, si Adi merayu kaki supaya pun kakang topo ning grojokan sewu tinemune iki mung salah sawi jining cara karti sampe kok nggonmu nyingkir kemarang pun kakang aja nganti melu-melu perkara Bratayuda iki. Ya apa ora? Inggih menapa mboten yai? Ya apa ora? Koko Prabu Bratayuda menika perang suci sinten ingkang nandurala ngundhuhipun inggih wonten ing Bratayuda menika Koko Prabu. Mongko kula nyumurupi paduka Koko Prabu menika menawi pirsa bab ingkang kirang rena ingkang kirang jumbuh kaliyan dados paduka Koko Prabu mesti paduka mboten liwah. Ayo mesti no wong bab ora bener kok apa arep diumbar wae. Ayo persaja kowe ning tepine bengan Bagiratri iki dong apa nyuwun mangapunten Koko Prabu kula kaliyan Yayi Werkodara nenggo Yayi Kurupati anggenipun kungkum wonten ing bengawan Bagiratri menika Yayi Kurupati kungkum. Inggih Koko Prabu. Wah, Kurupati tinemune wong jireh. Jireh tetih wedi mati. Nyatane durung bucik kulite wis mlayu. Ah, aja nyepelekke. Pun kakang wis apalagak lagon lagian Yayi Kurupati. Yen to Werkodara Yayi Duryudana kuwi padha-padha murid Mandura. Yen kowe madonake Yayi Kurupati padha wae kowe iki ya tunggale. Pun kakang ora bakal percaya. Yayi Kurupati ora watak ngucir ing pupuh. Menawi tetelo mekate monggo Koko Prabu. Keparenga mbudi daya supados Yayi Kurupati mentas saking lebeting bengawan menika. Sang Baladewa Narpati Winareswara Kresna. Yayi Kurupati. Keparenga mentas Yayi. Yayi menawi paduka kedangon. Kungkum mapan wonten ing bengawan Bagiratri. Mindak dipun kita paduka menika satriya ingkang ngucir ing pupuh. Mindak dipun kita paduka menika mati nglalu. Wah, nesta pocapanipun. Yayi Kurupati. Waduh, Koko Prabu. Oh, Koko Prabu. Koko Prabu. Kepareng wong ayomi dhateng kula Koko Prabu. Menapa inggih sampun adil. Ing atasipun wadya Ngestina busah basih amblas kados babatan pancing namung kula piyambakan Pandhawa tasih jangkep wadya lan kegamanipun menapa sampun adil Koko Prabu. Menika mboten adil, menika mboten adil. Kepareng osmane saking sawetawis pun kakange badhe ngrigenaken bab menika Yai. Para sangen Yai Kresna Werkodara. Ora watak Yayi Kurupati ngucir ing pupuh. Ning bareng tak rasa bener apa kang dadi ngendikane Yayi Prabu Ngastina. Ora dil Pandhawa wadya bala lan gegaman isih komplit. Ewadene Yayi Kurupati mung ijen kang tanpa rawang. Lajeng krasa paduka dados pundi Koko Prabu? Aku kang bakal ndombani Yayi Kurupati. Oh ngaten to ya. Entuk ora entuk. Iki mung kanggo ijol oleh kutok apusi kuwi. Wah, bangeten uripku.
nalika aku budhal ing grojokan sewu siadi Koko Prabu mboten keparing jugar menawi dereng wonten mekaripun kembang terate. Ayo samudar kok ora bakal mekar wong kembang italeni bolak karo bangsa Setyaka kuwi. Micake wong gerang. Inggih, namung sejatosipun Koko Prabu. Bratayuda menika perkawisipun Pandhawa kaliyan Kurawa. Sak jawining Pandhawa Kurawa mboten keparing tumut cawe-cawe bab perkawis menika. Gusik. Gusik to. Si Adi merayogake yen to Bratayuda iki perkanane Pandhawa Kurawa, sak liyane Pandhawa Kurawa ora kena melu-melu. Nuwun sewu Yai. Lah lajeng Rayi Mas Kresna menika Pandhawa menapa Kurawa? Tapi dipun gamblangaken. Paduka menika narendra pundi Yai? Genahke. Inggih. Sebab menapa kula ndombani dhateng kadang kula para pendawit nalika semanten wonten pakempalan Pandhawa 7. Jangkepe loro sapa? Jangkepipun kalih kula kaliyan Kang Rayi garba rucipun Yai Setyaki. Lho, menawi paduka Koko Prabu menika badhe sabiyantu dhateng Yai Kurupati, kedahipun nggih damel pakumpulan rumiyin. Ah, wis ora enek wong ya diklumpuki sapa? Dadak kesuwen. Wong wis mati kabeh diklumpuki entuk, ora entuk. Aku kang bakal ngrigengke perkara iki. Nggih, nek ngaten monggo. Kula sumanggaaken. Dina iki pun kakang bakal ndumari Yai Prabu Ngestina. Seksena ayo padha waduta sing balu mlethi kulit nanging tanpa gegaman. Oh, ngaten. Yo. Yai Kurupati. Wonten dawuh. Wani lho mboten, wani mawon. Aku yo wani, yo. Namung kula suwun paduka Yai Kurupati kepareng ngagem busana kanalindran. Supados ketingal wibo, ngestake dawuh. Paduka Yai Kurupati sampun dipun agem malih busana kanarindran. Yai Prabu, iki kados pundi? Ayo padha kita nonton bebarengan. Sopo kang bakal unggul ana ing peperangan iki? Aku kang bakal ndombani Yai Prabu Ngestina. Kula ndombani ngrayipun Werkudara. Ayo. Ing kene padha aduta sing balung ulet ing kulit ning tanpa gegaman. Tak sekseni. Ayo maju glito ndasmu. Oh. Wah. Wah. Oh. Ah!
apa? Kon kakang wis nekseni oleh padha tarung dodo sing tanpa gegaman. Ora ana sing menang, ora ana sing kalah mergo padha digdayane. Tegese tanggep babak. Oh ngapa? Yo. Dina iki bakal tak du ning gawa gada. Oh ngaten. Bratasena, ana apa? Rujak polo jumlah ora kena. Ora kena nggo pusakane dhewe-dhewe. Kuwi ora adil. Oh ngaten. Yo. Lajeng kersa paduka. Kowe golek opo saka duweke prajurit golek sing gedhe dhewe loro cacahe kuwi tegese lagi adil. Oh iya ngestake dawuh perintah abdimu gen golek Petro Rene nggih. Golek agada sisaning prajurit kang wis padha prating lampus golek ana sing gedhe-gedhe. Oh kados kado yo ya ngeten wis to ndang budhalo. Oke. Sani, iya. Iki nyun pamit. Ndang mangkat to? Ha iya. Sampeyan yo? Iya ya. Kok mulek wae. Lah, numpakno kok. Sak karepmu. Ora sangu ya. Nggih, golek godo loro gedhe-gedhe. Ayo, Petro, nang cepet, sedia. Pun kok Prabu lajeng menapa malih syaratipun. Yo. Iki padha oleh dudu cekelane. Nggih, mriku adil kok Prabu. Nggih. Pancen kudu aku. Kang ngrigenke perkara iki. Ana tatanane. Menapa? Sing digebuk weteng munggah, weteng mudhun ora kena. Sapa mupuh weteng ngisor, tanggap kalah. Oh, ngapun. Yo. Dieling-eling. Weteng munggah sing kena digebuk. Weteng ngisor ora kena. Wis tak kendhal ayo ditonton sapa kang bakal unggul bare olah godo iki. Wah. Ha. Oh. Keparenga paduka Yai Prabu. Aja nganti wedi. Siswa Mandura. Wis tak kendhal. Yai nggih. Nggih. Nggih, kok ora Bu. Ah, ngaten nggih, nggih, nggih. Elok tenan. Ayo. Ayo. Ilang nyawamu, cobanen. Wis saken sawu. Ah, monggo Yai. Oh. Eh, Yai nggih. Ha nggih. Oh, Yai. Nggih, Yai. Wis saken dah, Yai. Oh, masuk Yai. Oh. Wah. Oh, Yai. Eling, Yai, eling. Yai. Ah.
Mati. Piye ora kodoro? Pak gletak pripun to, Gus? Arek finale sida. Walah. Iwas aku ngepur lho iki. Ngepur apa? Ngepur lompret to. Moko. Pripun, Gus? Semrepet. Sampluk piling aku. Oh, para buli ya oleh micake adine kok sajak. Apa kok Koko Prabu Baladewa iki lho Petruk nggih. Paring dawuh. Enggeng nata baprang iki Koko Prabu dhewe mongko sapa wae ora kena ewang-ewangan. Ngaten ta Sinuhun? Iya. Ning aku wis tanggap. Wiwit Yai Werkudara lan Yai Kurmati padha adolah godha Koko Prabu Baladewa pijer ngelus-elus pilingan kiwa wae. Yai Kurmati gadane mrucut ditulungi Koko Prabu Baladewa kok gemujeng karo disiki. Lah terus kene urun aja. Aja nganti kalah ya Petruk. Nggih. Werkudara. Ana apa? Isih ku watu apa ora isih? Maju. Maju Werkudara. Ya. Koko Prabu Baladewa sing jalari aku karo ki mung ngari nimbang. Rene desu iki. Mara diage kowe ning ngomburine Sinuhun Mandura. Nyasmitanono ndaram Werkudara. Kanthi Petruk, kowe tampil-tampil pupumu. Ning aja nganti ketok, aja nganti ketara. Oh nggih. Ngeten-ngeten. Iya. Ning aja nganti kunangan lho. Nek tatane nyawa e. Mengke Ndara Baladewa wis ta. Mung kowe sing bisa nindakake cara maling mergo raimu kuwi wis kaya maling ngono. Mung arek kongkonan kok maling-maling ki wong. Wis ana tindakno sedhiya. Pandhawa kalah Bratayuda. Lho, lha kok ngaten? Werkudara nerak pernatan. Pernatanipun menapa, Dok? Nggone padha olah godha kena mupuh. Mung weteng munggah. Weteng mudhun ora kena. Tur ora kena ewang-ewangan. Kula menika rak namung nimbangi to, Kang Prabu. Nimbangi piye? Paduka ingkang nata bab perkawis menika. Sampun dawuh sing dipupuh ora kena weteng mudhun. Ning weteng munggah. Lajeng sebab menapa paduka Kang Prabu? Wiwit sepisanan ini sami olah godo kok lajeng mengelus-elus pilingan ki jane ini apa nih? Gatel kok ngono. Lah kok ora ning apa-apa kok. Lah kok si Adi ora iso ngerti bendarane pun kakak to. Pun lagi tangane ora iso meneng. Lah nggih. Aku terus mbisiki barang lho. Mbisiki ki nek alon to mbisiki kok banter. Nek ora aku ora rumangsa nyasmitani lagi mesti ki mawon kok Prabu. Iki mau gaweane Petruk. Gaweane Petruk. Petruk, Nun. Wis ngomong sapa? Iki. Sampeyan nesu karo adimu iki lho.
Aku mung bau kok. Bau kaya apa-apa ya manut. Warak nesoni aku. Yang satu malah ngece. Melaku gegeri tekuk ora ceklek. Ah, wis, kok Prabu mbok nggih sampun. Lelakon adile dilakoni penandang adile mung kudu disandang padu kok Prabu kedahe mut. Kados menapa wengi sing para Kurawa anggenipun nyengsaraken dateng kadang kula yai punta dewa sak kadang. Wit nalika sesukan dadu. Ing sejatosipun dadu nipun yai punta menika mimpang. Namung dening Ki Bandar dadu dene Patih Sengkuni dadu dipun malik ngantos dados tiyang buangan. Kali 12 tahun kawimbo sesingidan wonten lebeting kitha ageng setunggal warsa. Menapa bab mekaten menika mboten paduka limbang kok Prabu. Paduka kok Prabu kok mbelani Ayu Kurupati moko mbelani wong Angkara. Mai mboten enggal mertobat paduka kok Prabu badhe kesempyak ing ngaradan. Waduh Yai. Wah. Aku ki ora tega kok, Di. Loro sekarone kuwi muridku kabeh. Aku ora tega karo Yai Duryudana, ora tega karo Werkodara. Di, pun kakek kudu piye kondur, kondur kemawon. Kondur kemawon. Awit menika perang suci mbok menawi kedah mekaten lelamanipun Yai Kurmati. Menawi paduka bebela dhateng Yai Kurmati badhe kenging welak ing jagat ya, aku tak mulai wae aku ora tega, Di, aku ora mulai wae. Yai. Wah. Njaluk urip, aku njaluk urip Werkodara. Apa? Ngono ya ngono ning aja ngono. Yai Kurupati ra wis kalah to. Ora perlu tok siksa. Leremno rasamu. Kowe duwe perikah manungsan. Kok si Adi nyiksa Yai Kurupati ki apa si Adi? Kelingan to nalika Mbakyumu Pancali diudari semekane. Bab ngono kuwi rasah tok eling-eling. Kuwi ra wis rampung. Apa si Adi kelingan nalika pendadaran siswa saka 5. Si Adi dibanduli watu cemplung ke bengawan. Terus diranjak Kurawa kuwi rak biyen. Iki wis rampung, wis pirang-pirang taun. Apa si Adi kelingan? Nalika si Adi ana ing balis gara-gara diobong. Si Adi kelingan. Dadi wong guwangan 12 taun ning jero ngalas. Kurawa nyecenges para Pandhawa padha pesta raja rupian-rupian ana pinggiring wana. Kuwi rak biyen to, Di. Sumpahing Mbak Yumu Pancali rak wis tok wujuti patine Dursasana dienggo kremas. Apa si Adi kelingan nalika Yayi Drupadi kuwi dipangku ana pupune Yayi Kurupati. Wah. Remuk suwek cangkeme ora mati-mati. Ya, Werkodara. Ana apa? Mara sawangen Yai Kurupati wis ora wujud menungsa kaya dene buta. Ya. Ning sing dikepiye wae, mara ing dasengkakno aja tok siksa ngene iki. Oleh nyengkake piye? Nyata lak kepruki godo. Sabete watu gilang ora mati. Jojoh hukuman sono kok isih mengkono wae. Mereka ada seranane. Seranane apa? Mereka diake golek ana bangkine Sengkuni. Ya. Mereka diake bangkine Sengkuni ini cedak no tutuke Yai Kurmati. Ah, gilani. Aku sing garap ya kowe dhewe kok gilani gitu. Kok gila ini? Wah, itu saling meneh ini. Itu apa-apa, Wong. Ayo, mau lagi lagi cedak, no. Ono tutup Yai Kurupati. Yo. Ah.
Pragodoro, kresna kakangku apa? Bisa tata janma Yayi Kurumati kuwi nggigit-gigit mburu sengit karo Sengkuni. Merga dheweke rumangsa yen to kahanan Bratayuda iki awit saka pokale Sengkuni. Ning ewadene pintere Patih Sengkuni nggone matur kelawan Narendra utawa ratune nalika semana, satemah kaya dene Yayi Prabu Duryudana kuwi tanpa daya, tanpa kekuatan adian. Yayi Duryudana kuwi lenggah minangka dadi Narendra, ewadene isih bisa dikusiri karo Sengkuni. Ing batin Yayi Duryudana duweni sumpah gelem mati bareng karo Patih Sengkuni mergo rumangsa wis dimulyake Yayi. Iya. Katane wis ora bisa obah. Wis ora ana mlebune napas nupus. Kuwi dadi sampurnane patine Yayi Kurumati. Sirnaning Yayi Kurumati padha wae wis suda angkaraning jagat. Sinuwun Kresna Ndara Werkudara kula ingkang ngenseni bab perkawis babaring Bharatayuda Jaya Binangun. Menika namung satunggiling pralambang pralampita sirnaning Angkara Murka saged andayan ana sirnaning lelara ingkang ngrisak ing Nuswantara. Wujud sesakit menapa kemawon, monggo sami donga mugi-mugi Nuswantara saya ayem tentrem, sesakit ingkang damel geger saged ical saking bumi ingkang kita tresnani menika. Tuwin manunggaling para Pandhawa ngantos dumugi purnaning Bharatayuda menika gegambaran manunggale para kadang SBA saha Kas FC. Tetep wae manunggaling paseduluran. Tansah angrungkepi. Tuwin kanthi dasar teken tekun tekan linambaran kesabaran. Kunjuk dateng para kadang Kas FC SBA, kula dalah tiyang sepuh kula saha paman kula Ki Bagong Darmono ingkang ayang wajib ngrumaosi kata lepat saha kirang. Mawantu-wantu kunjuk dateng warga SBA Kas FC tuwin para pamriksa ulumantar live streaming. Ndodeng reh kalepatan kula. Mugi saged pinanggih ing sanes wedal kanthi kawontenan ingkang langkung ngremenaken. Kula kanthi sesanti sepisan merdika. Merdika salaminya. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.